wis. Kamerane dhuwur ae. Kok kowe ngapa? Ngono. Kok dedek siji. Lah kan nganti lho. Iki lho. Nah, ya mbok ngono. Sing akur ayo. Tuman ayo barate lekas kenceng iki. Kene iki nganu lur, barate rada angel. Dadi wis layangan tartir radaan, mbok. Semalah ngulon nang ndi kae. Hei! Pedalang kono. Penyu apel kok kono barang iki, Beh. Dapat kok digerek di Gomayu. Diambat mekanik kok. Aja, Antang. Diambat. Gila. Mekanik terkuat di bumi, guys. Gila. Pacol. Wah, diambat toh. Ya wong gendeng iki. Nah. Mekanik terkuat di bumi, guys. Werbos. Nah, ini piring, guys. Ang piye? Duh guys Nah, iki jamune iki. Ruwal retok. Maklum perkara legi. Tidur guys Waduh. Iya. Yo pa. Pas terus ra ketara. Wes. Yo iki ora kuwi. Iki lho. Ayo, Pak. Lho. Nanti kae. Nengkleng layangane, Mak. Apa nih? Ngene iki lho wong tani soro banget le. Nggih. Pripun kabare niki, Pak? Ya alhamdulillah penting ponge waras. Alhamdulillah. Tanggane ya waras cilik-cilik tapi. Wis rawani rabi neh iki wong tani. Nek rondo ya Gelem. sik ngene. Asik. Di. Yuk Pak Tres, monggo. Ya. Jangan lupa subscribe ya guys, gendong gede aku.